Mes, siap mes. Yuk. Jalan-jalan ngabuburit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi malam ngalik nali. Ayo jalan-jalan. Nggak muka.
mboten mriku, Bu. Oh, mboten ana motor apa? Nggih. Bos. Karo ngenteni nging delok barongan nggone Mbak Yeni Inka. Rame ya. Rame, guys. Pulih. Cek ruame pulih.
guys, antri kenten bakso ya paling enak iki, murah 6.000. Wih, ndelok bayi ningka. Hei. Ya ya mampir mampir. Rasa yo. Iki ese pinten, Bu? 3.000. Satu? Jus sambu, jus jambu. Es campure 3.000. Ramen meneh nang opo? Kok pengen tuku es jambune iki lho, Bu. Jambu merah. 1.000. Tumbas 3, Bu. Iki. Sayur ya ada. Sayur ya ada. Asem-asem. Bakso kok sayur sop enak. Bu, kula nyuwun jus jambune niki 3 nggih. Nggih. 3.000 nggih. Nggih, Bu. 3.000. Amet nggih. 3.000. Aku Nena Guang. Kasih tok. Monggo yuk, siapa sing pengin bakso yuk? Tasik Pak. Nggih, sampun. 10 jadi 2, terus sing 2 dhewean. Dhewekan. Iso nggawa apa ora, guys? Sik Bu, iki tanganku gak iso nggawa sing kene iki. Tanganku kene iki berbahaya. Ini 12 ya. Nggih, dhewe setengah. Nggih, matur suwun. Endi mau pacarku? Ayo, Mas. Wes ya. Santai-santai. Yuk, nemai Mbak Yum. Nemai Mbak Yum yuk.